pakane kopen, omben-ombenane ora telat, ya kaya ngene iki tenan kan. Paraku Katur sepuh bin sepuh Prasutrisya Budaya Jogi Lelenggahan mangga sugeng midhangetaken Mbak Dani kutut sing wis rada kirang bar brodoli elok ya. Neng blah ya soalnya kutut kan ada adem-adem biasanya ke wulune do jegrek kok mula ya. Caidi. Piye? Cedak meje. Oh. Piye iki nek cilik ngeyel ra. Aku yo ngandak ke apa enake. Yo. Anggung ya. Iya. Iya. Sip. Ati. Katur Pak Bayan Sebulan Lenggahan nggih. Pripun? Lah ngopo kok nang mburi napa? Ora aku mah yo diampet. Jebule ngampet. Yo, bablas iki ese uga jemedul. Wong ya. Het iki cedak masjid. Lho lak apa? Aja dawa-dawa. Sing penak. Jarene sing penak sing dawa. Wow. Suwantene. Iya Teng ya. Iki ki aja horor. Horor piye ya iki sing marahi kok. Asline ki ora rusuh. Ning gur panemumu kuwi lho jane. Lho pakemu aku yo nyandak yo apa eneke. Ora cetha. Masaku. Duk rak ngono kuwi. Kuwi kaya ora ngerti karaktere Dani nang kene. Yo nih. Mangga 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 mangga. Iya. Mangga mangga. Mangga mangga. Iya. Mangga mangga. Mangga mangga. Halah mangga. Halah mangga. Halah mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Pak Jumati karena so liar-liar gedek-gedek sangka penak tenan suaramu tenan. Anggere ora tau keceh, pokoke siji welengku. Nek ben aja sok keceh wae. Dadi suarane ora keceh, ora gampang pilek. Aku
ki ora tau keceh, Mas. Atus wengi tegese ngono lho ya. Atus rada sore wae. Aku ki ora tau keceh. Lah, Gur piye? dolanan banyu. Wah. Padha wae. Ya. Pinaraik Sing kenes. Sing kenes. Sopo wi? Padahal kirik. Ya ini kok jeguk. Iya tau, cedak masjid kok ya jegok. Oke. Ya ngidul gendi. Udah sepun ndak ngantuk. Ya, nah. Ngene. Mboten ngantuk no Mas, Nah, mau iki yo. ngunjuk es kok ya. Iku jurakane Muda Laras, uga rawuh. Anjir. Pak Siam. Kamu. Wah, jan piyayine ya ketok ganteng kaya Pak Susilo Bambang Yudhoyono. Presiden. Wah, jan Pramita kang mihi nolya sugeng sugeng ya. sugeng Alah, rawuhipun para tamu. iya ndok. Iya ndok. Gila nih Mas. Ya. Wangi wangi yang ayo Mas kutot manggung arasamuni. Ngene. Ngene, cokek listrik iki mau. Lho, Nah, ling awake dhewe kan jenenge panglipur. panglipur. Kudu dipunjuli timbang disuda. Nah, ngono. Padu. Ora kena dikorup. Saiki nek dikorup penjara. Padune ya ora pas. Kirangan. Yo. Omben Ini. Nombenana manukmu kuwi ata omben Kutute rada mbrodoli kademen iki. Tenan kok iki. Iki pembalunge ngerti ya? Piye, Mas? Sing siji ki jane iki cah loro ki kembar dhisik. Ditipke nang panti asuhan, dititipke ndelalah kleru sing njupuk, sing siji kae iki operasi karepe gen kaya Michael Jackson. Sing ndi? Sing lor kae, mula rupane gen rambut jaji. Sing itu lho bagus. Sing itu lho bagus. Nah sing lor karepe gen aku so nek gedhe gen kaya Michael Jackson. Jebulane iki malah rusak. Wis almarhum kok. Lah malah. iya. Yo.
pakan ya pakan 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 ana manuk ekutut ata pakan apa ngatas cokak istri iso kaya ngene iki lah ya sampun. Wong tanggapane mung pira to? Mung murah. Ya iki Jiro Lupatma. Ya cah 5 nyeneng. Lah ya gur 5 ekor kok ya gayenge kaya ngene. Iki nek kleru iki apa ora digeke panggung ngeten tenggen kloso, nggih kloso dhewe nggih gelem kok Pak niki tenan. Kepepete ngono ya. Ya. Iki. Cek Pak Jumadi coba. Aduh niki ndang coba. Aduh das pundi Pak? Aduh nganggo irama ya. Aduhe nganggo irama. Iya nang marga piyai budaya iki cedhakne kudu nganggo irama. Monggo Pak, berkah sithik aduh ngono ta. Aduh lae wong bagus. Nggih. Cocok, sip. Yen tan weruh setina kaya setahun Sip. Matur sembah nuwun Bapak Jumadi. Yo bablas ning marem ya Mas. Bali ning ayun-ayun munggah sinom rujak jeruk. Nah iki keri dhewe si kucing. Nah kene sinden telu-telune. Nah iki kene.